Bro, lagi ngopo iki? Ya nampu apa piye ra ngono kuwi? Ndi to kok kaya ana suarane ra ono wujute iki. Matane iki lho. Kowe ta Sul, sorry ra ngerti kok. Uduk. Ngopo nak ra nggo kasun iki? Nampu apa piye? Gur iki matane iki lho buka sireng ngene kok. Oh iya lah, samun lho kulite. Puru. Wah, neng dia. Wah iki mesti kebiasaane cah jomblo iki. Woi. Wah, ngopo iki? Tak kira. Iki lagi musik pedang, pikiran kok ngono terus dhisik. Iya iki lagi meh tak saponi. Ngopo, Pak? Ayo dolan ning boleng. Yo sik aku tak ngerti sik. Yo tak mutung ngarepan ya. Yo, nanti. Ayo, Saudara. Ya yo. Motorku kabotan iki lho. Wis gak medun nang damen. Bungi Pak. Gah. Ini cuma apa ini? Semate DC. Ora ono kuwi lho, padha mutung lho. Lah, suarane Nova iki ono tapi kok ora ono wonge. Tekan Nova to iki gede banget. Oh, Sul, kaya tumpukan apa to iki kok ditenani? Aku ora nemu ya, gini kok. Buka kuwi, bentuk ketok. Tutupane durang ketok. Lah kae Fauzan lewat. Izan, kene bae. Ujungnya mengecek dhewe iki. Lah iya rek. Ora urung-urung sujon. Ya sorry ngono wae kenceng. Ini tak pertanyai, anu di pertanyaan. Apa pertanyaannya apa? Sisi tambah siji piro? Ya loro. Yo, udah ngerti dah. Loro. Ora. Tapi piro? 6 jo. Buku TK ora iki. Yo bebas. Ora setang. Lucu banget ya. Asem iki. Wis biar ngombe apa iki? Ana es jeruk, es melon, es mangga, jus jambu, cappuccino, coklat panas, biar ngombe apa? Upahan, Mas. Nah, iya. Apa ya? Enak ya, Udut? Oh, cappuccino ae. Aku tak anu es teh rang gula. Coklat panas nganggo es. Apa? Teh jeruk panas. Campuran. Ya tak jual sik ya. Campuran. Campuran. Mas itu. Iya. Oh, ini kres body. Iki do diombe. Lah apa gunane mau nawani warna-warna? Yo paketan duwe warna-warna ta? Gaya kuwi lho, siapa lah andalane ngono. Kowe ket mau ngopo ya, Guru? Ndeker iki. Iki lho lagi dolanan permainan lho. Dolanan permainan wo, ndelok ketoprak Jepang. Tenang kok aku lagi dolanan ML lho. Kok kayaknya seru ya, mbok aku dikirimi. Oh, ini aku yo kirimi ini. Ora tipis potane seneng njaluk. Wah, jan kulit tenan no. Udah apa ya gue? Iki meh do arep bubar. Lho, rak ngono.
tungane. Kur kok kowe autis e? Iki lho lagi dolan ML. Oh, padha iki, aku ya lagi dolanan. Wah, ya ML bareng. Jeng jeng jeng. Mbak aku dinei ML aku yo pengen ML e. Aku yo Ya nya tak kai. Ya nih. Lewat Bluetooth ya. Yo. Aku rasa lewat Bluetooth ya. Rasa kantor pos nek iso. Yo. Si. Pateni. Saya iki lho. Enemy has been slain. Elah. Enemy ra kill. Matamu. Mata rapi. Rep, kurang di nih, Rep. Di. Mati. Se. Iki malah mati iki. Aduh, mana. Yo sorry. Amatiran jauh iki. Rong di lho. Aku tak bali sik ya, Lur. Kok kurang sini? Kurang sini. Serang lot. Yo. Aku ra kuat dhewe iki. Wah, sudah ngerengket. Ya wis bali ya, Sur. Ya, Ditampar lah. Ora adus ya, Pak. Heeh. Pantes mambu tenan. Tuh ya, to. Heeh. Saiki kayane do autis yo Sul. Lah iya, mesti gara-gara Heeh, kae po. iki bulane padang tenan iki. Kuwi du bulan Lho, baru dan ana bulan. Lah iki apa nak bulan? Lampu. Oh. Ya lho, dolanan ML meneh. Wah, heeh kae. Wah, mati. Wah, gundut kuwi. Weh, kenapa harus list? Oh iya. Dene, Pak. Sul. Wah, aku ana acara e. Aku ya iya ana acara iki. Wah, digaren banget. Wah. Si Sulis Rono mau ora gelem rene ya rek digaren. Oh ya. Ya ana apa ya? Wes main ke mana wae ayo. Yo, Dek, mangkat. Do lagi ngopo Lur? Iki lho, do lagi ngopi, Lur. Tapi ra ono kopine. Wah, opo? Do lagi ngopo? Nah, wis takon to, Cuk. Ngono. Heeh. Do lagi do ngopo? Bisa ML bareng yuk. Mumpung aku isih kuati. Gak aku kowe kecil kok. Kono gak adus. Gek ning gone Arif dolan bareng-bareng. Yo, sik, aku tak bawa sik. Yo. Kok si Sule karo si Nova ket kene ra rene ngapa? Oh lho, aku ki mau kepethukan wonge to. Cah loro iki ngopi ning ra ono kopine lho. Oh, lah kowe ora do ngomongan ki lho, do mati ki lho. Oh iya, sorry lho. Sengaja. Wah, malah ra seru Lur nek aku dan emang terus iki. Ra seru piye to, Ru? Kan kowe sik marahi main wingi. Oh, ru ra seru rene. Jane adewe iki ketoke kerep ML terus iki. Dadine kono iki merasa ra digatekke lho. Ayo maksudku ngono, Rif. Oh. Kowe cah lanang do kenapa ya kok oleh drama tenan? Kayak ML terus akhirnya jelas ya, Chris. Nek ngono, ayo mendingan dhewe anu wae. Delikan piye? Goleki Sule karo Nova gek delikan wae ayo. Setuju ayo gasruke wae. Aku wis ora nyemak-nyemak iki. Wah, kok ndelik ra kowe ya, Bris? Ora baru iya. Kowe sik jogo nganti tumek ya. Ol, asem nih. Lah, kok Mas jangan-jangan ning ngono e? Ah, parani wae. Kalian ini lu banjir ndar. Ada burung.
Burungnya besar. Kayak kamu. Dong apa kok kaya les untuk ini? Oi, mesti doran di ML dadi kowe padha do nganu to, dolan-dolane arep meneh to. Wes saiki to mendingan dolanan delikan wae ben kabeh iso melu. Oh ayo. Bisa pengen beli aku tuh bisa. Ora yo, tenan sik ketahuan sik dhewe aku. Kok iso? Lah kulitmu wis menyatu dengan alam soal iki. Wis ayo ge humpi Pak ya kena meneh aku. Ya. Pimpah pintu dhewe dadi. Loh, are itu mas. Wah, ireng dhewe kok liyane putih kabeh. Liyane putih kabeh. Mengket dihapus terus. Di ono. Dadi Ini Aku pengen dilihat bisa makan Joko. dihitung ya Rip. Sama. Hitung ora? Itu. Abi ping piro? 3,5. ya piture kok tekan wae. Wah, aku tak mulih wae. Loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wih, kamu cu. Ngalih. 18, 19, 20, 26, 27, setengah. Wah, do nanti yo. Wah. Nanti tuh makan wis mesti nek kon dijogo ini. Nanti yo. Sapa iki? Ayo sopa. Kok si Sule Rono Fayu ora tau dolan rene apa? Kok si Sule karo si Nova kat wingi ra rene nang apa? Pokoke aku mau iki ngrungokne iki ngopi. Cah loro. Ning ora ono kopine. Oh lah, tak gemblong iki piye? Action. Itu ada burung itu. Burungnya besar burungnya. Ayo. Ada burung. Burungnya besar. Kayak kamu.